Juga spesial buat teman-teman dari Karangan Taruna di sore kali ini. Kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jekur ning lokalisasi ketunku kepati-pati rumangsan jalari dengan diwae tak goleki kowe ono ning ngendi Indonesia. Jarene wis pindah doli ake-ake tak tutupi jarene wis ning Kalisari jangan pamit tanggep moro kabeh wis tak mbok yo kirim molaya kowe ono ning ngendi asik Indonesia S tadi dan juga dari Sentral Multimedia. Oh balik kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jekur ning lokalisasi ketunku kepati-pati ngrumangsani jalari ngendi wae tak goleki kowe ono ning ngendi spesial buat mataku. Selamat mendengarkan dari rumah. Jarene
jangan semamer jandes poro kabeh wis tak parani lambok yo kirim mulaya